Tawakarta nek kowe pancen sekti mrene tak beluk kowe. Ngopo kowe blok-blok aku? Kowe rong kapok ketemu tak iseni lombok sekilo tak gawe mencret. Rong kapok kowe. Ngene, Mbah. Riko tak calur rene tak cek idame, mulane Riko arep tak cek ngopi bareng. Ya wes kono gawe kopi. Ya. Ini aku mbok kalahke. Saiki aku ora bakal kalah saiki. Matek nek saiki kowe. Mbah, kopi nih. Ya. Ombe. Matek saiki kowe. Ki. Mbah Dukun Sugi, Mbah Dukun andeng-andeng. Untung wae aku duwe ilmu belah raga. Wanene nang buri kowe yo.